Yeah, sak bibari pun lampai pun jeder lampai pun sampur jaipong. Sampur jaipong ongkos pindah wonten ing meja nomor setunggal. I panjenenganipun halo, Bapak E Umar. Kadhapuk panjenenganipun Bapak E Mita ugi mboten ketinggalan kaptur tiga personil Bapak Waipin pedal kula semanggaken yuk. Bapak Umar monggo Pak niki sampun katur panjenengan Bapak Emita derek sesarengan Bapak Waipin monggo derek angan beksan niki Pak saribu doyo Jangan ayo tenang loh mas. Ora mokal
yen aku nandang kemarah waspat gak no prajuritmu kalah perang banjur keprino kamar mula kowe dadi wanita boyongan yen kandung lanang ngejagat putra ratu pengging prabu Damarmaya aku duwe aji kandung pendoso Roro jonggrang manuto sun kunduk garwo Joko Bandung kutir pipa kono apa bebanamu jonggrang panyunmu tak turuti.